Halo Sat, awakmu melok rapat apa ora? Iya melok tapi rodok telat yo. Ayo bareng ambek aku tak susul. Awakmu ro omahku ta? Durung, omahmu kan anyar. Tolong kirim alamatnya yo. Iki alamate ning Desa Padang Bulan RT 15. Wis, matur suwun aku budal yo. Farhan budal menyang omahe Satria, nanging bingung. Untung ketemu Mbah Yusril. Boleh iya apa mas, sampean kok bingung? Niku Mbah, kula madosi duya renjang kula. Apa mas jenenge menawa aku weruh? Ramine Satria Mbah, griyane teng Desa Padang Bulan RT gangsal welas. Oh, sampean lurus ae terus, belok kiri, wis teko omahe. Oh nggih Mbah, matur suwun. Farhan ketemu ibuke Satria. Assalamualaikum Bu, nyuwun sewu badhe nderek pirsa napa leres niki griyane Satria. Waalaikumsalam. Iya le bener. Sampean sinten nggih? Halo Farhan ranjani Satria, Satriane wonten Bu. Wonten le. Sampean pinerak dhisik, bocahe sik adus. Nggih Bu, matur nuwun. Satria wis mari adus lan arep pamit ning ibuke. Arepe ning ndi nak? Rapat desa, Bu. Oh, ya wis nak. Ndang budal kono. Kula budal rumiyin nggih, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing hati-hati ya nak.